Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadrotal mukarromin, para ulama ul amilin, para bapak kiai, para sesepuh, bini sepuh, lan aji sepuh. Engkang lepto engkang weruh, utaminipun sedaya para rawuh, engkang ngadeg lan engkang lungguh, engkang sila lan engkang timpuh, engkang walimah lan engkang buwuh, bapak sohibul bait, engkang kagungan ewuh, kanca-kanca sinoman engkang lagi kupuh, engkang laden-laden, engkang suguh-suguh, sedaya kala wau engkang kawula hormati. Sanderengipun kawula matur napa engkang dados tugas kawula, langkung rumiyin kawula muji syukur alhamdulillah dumateng ngersanipun Allah engkang Maha Murah, engkang paring taufik lan hidayah, engkang paring rahmah lan inayah, sehingga kita sedaya rawuh wonten ing majelis walimah engkang suasananipun katon indah lan meriah. Kranten dipun sambut karo sing duwe omah sak pladene kanthi ramah tamah. Mugi-mugi pertemuan punika dados pertemuan engkang manfaat lan maslahah, saha pertemuan engkang barokah fiddini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Engkang kaping kalih, mugi rahmat Allah lan salam tansah katetepa dhateng Nabi Agung pejuang Islam, Nabi pemimpin Arab lan Ajam, Nabi ingkang membawa kita saking masa ingkang silam, masa ingkang bengis lan kejam, menuju masa ingkang damai lan tentram, bagaikan bulan purnama di tengah malam, penuh cahaya tak kunjung suram, yakni saking masa jahiliyah datang masa islamiyah. Para bapak, para ibu hadirin sedaya ingkang kawula hormati, wonten ing mriki kawula kepetah dados pranata adicara. Wonten saat punika langsung kemawon kawula saken menggah racik ing acara ingkang sampun karenco ing saat menika. Ingkang pertama nggih menika pembukaan, kaping kalih nggih menika wawasan ayat suci Al-Qur'an, ingkang kaping tiga nggih menika serah terima, ingkang kaping sekawan mauidzatul hasanah, ingkang kaping gangsal panutup utawi doa. Lan semoga acara pertama kita buka sesarengan kanthi wasilah bacaan suratul Fatihah. Bismillahillahi taala wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Yang kanam bidwa yang kanas ta'min ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad Nglajengaken acara ingkang kaping kalih nggih menika wawasan ayat suci minal Quran. Wonten hal menika badhe dipun ayahi dening Al Ustadz Imam Baihaqi. Dumateng panjenenganipun Al Ustadz Imam Baihaqi kawula sumanggaaken. Para rawuh mekaten kala wau wawasan ayat-ayat suci Al Quran sampun kalaksanaken. Dumateng engkang maos kawula aturaken matur nuwun. Acara kaping tiga nggih menika sambutan serah terima engkang kaping sepindah saking rombongan pengantar kemanten utawi penyerahan dumateng engkang kajibahan kawula sumanggaaken. Para rawuh mekaten kala wau sambutan atas nami rombongan pengantar kemanten saking dusun Tanjung Mojo ingkang dipun ayahi dening panjenenganipun Bapak Bejo kanthi cetha lan gamblang.
Dumateng panjenenganipun kawula aturaken agunging panutun. Sambutan ingkang kaping kalih nggih menika atas nami Sahibul Bait utawi penerimaan. Wonten hal menika badhe dipun ayahi dening panjenenganipun Bapak Afandi. Dumateng panjenenganipun kawula sumanggaaken. Para rawuh mekaten kala wau sambutan atas nami Sahibul Bait sampun kelaksanaaken. Dumateng panjenenganipun Bapak Afandi, kawula aturaken matur nuwun. Adicara ingkang kaping sekawan nggih menika Mauidzatul Hasanah. Wonten hal menika badhe dipun sampaiaken dening Bapak Kyai Haji Umar. Dumateng panjenenganipun kawula sumanggaaken. Para rawuh mekaten kala wau Mauidzatul Hasanah sampun kalaksanaken. Dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Umar, kawula aturaken agunging panuwun. Lan mugi-mugi kita saged nglaksanakaken napa ingkang dipun dawuhaken kala wau. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, acara ingkang kaping gangsal nggih menika doa penutup. Wondene hal menika kasuwun dumateng Rama Kyai Syamsuddin Al-Haj supados mimpin doa punika. Dumateng panjenenganipun kawula sumanggaaken. Dumateng Rama Kyai Syamsuddin Al-Haj kawula aturaken agunging panuwun. Para rawuh ingkang kula hormati, mekaten kala wau sedaya adicara walimatul urus sampun kalaksanaaken. Mugi-mugi kemanten kalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Lan saking kawula selaku pranata adicara wonten ing saat menika sedaya kekhilafan lan sedaya kesalahan kula nyuwun agunging pangapunten. Lan monggo acara punika kita tutup kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Kafahuna qauli lakum wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah latihan pranata adicara atau pembawa acara dalam acara Walimatul Urs dalam bahasa Jawa. Semoga bisa memberikan manfaat dan jangan lupa like dan subscribe-nya. Terima kasih.